Para miyarsa sutresna budaya Jawi, sugeng pepanggihan malih kaliyan dosen Jawa. Ing kalodhangan punika kula badhe ngaturaken waosan crita cekak kanthi irah-irahan misteri paket bayi. Anggitanipun déning Setyowati Wahyuningrum. Sugeng midhangetaken. Para esuk kira-kira jam 4, Karbi krungu mobil mandheg ing ngarep regol. Ditiling-tilingake sawetara. Ana swara sikil jumangkah cepet, kaya ana barang kang diselehake ing kursi tunggu teras. Ora suwe swara sikil iku jumangkah ngalih, banjur ilang bareng karo panggerenge mesin mobil. Sakawit Karbi ngira mobil iku ngeterake pasien kang arep lairan. Awit biasane pancen mengkono. Wengi utawa para esuk kerep ana pasien kang teka ing papan prakteke bidan Sri. Ya sing ditunggone Karbi ing saben wengi minangka penjaga malam iki. Saka klasa lempit sing digelar ing samburine lawang, Karbi agahan ngadeg bareng krungu swara tangis bayi cumenger. Nalika lawang dibuka, Karbi weruh kerdus gumethak ing kursi gambangan putih sakiwane lawang. Pranyata kardus kuwi isi bayi dibundel sarung. Isih ana tali pusere. Karbi cekak-ceket memburi. Nangekake Narsih, pembantu rumah tangga, menehi weruh ana paket bayi ing teras. Narsih banjur nggugah bidan Sri ing kamare. Bidan Sri agahan menyang teras saperlu nonton kahanane bayi. Bayi mau isih nangis, kulite katon semu biru lan teles. Ketara yen mau nggawane nalika grimis. Bayi banjur diupakara diresiki, digenteni sandangane banjur ditimbang. Bobote mung 2 kilo petang ons, kurang saka bobot bayi normal yaiku 2 kilo 5 ons. Ateges bayi kuwi lair prematur. Nalika srengenge wis mlethek, lagi bayi kuwi dinunutake nyusu marang tangga sing kebeneran uga bubar nglairake. Kowe lapura menyang ketua RT lan polisi yo, Pak Karbi. Nadyan iki bisa dislametake bayine, nanging tetep ana kaitane karo tindak kadurjanan, ujare bidan Sri. Watara jam 09.00 ana punggawa polsek kang teka ing klinike bidan Sri. Kabeh katerangan dicatet. Sampeyan weruh mobil sing ngirimake bayi iki jenise opo, Pak? Pitakone polisi marang Karbi. Kula mboten semurep. Kula namung mireng suwanten mobil. Kula medal mobile sampun mboten wonten. Wangsulane Karbi rada ndredeg. Wedi yen katutake karo urusan kuwi. Kabar paket bayi misteris ing klinike bidan Sri gawe geger. Kapacak ing media massa. Akeh sing pengin ngerti sapa to sak temene wong tuane bayi kuwi. Racake padha duwe panduga yen bayi kuwi mesti asile tumindak kang melenceng saka angger-angger, saka hubungan gelap. Polisi ora enggal bisa miyak misteri paket bayi kuwi. Akhire bayi kasebut diupeni bidan Sri nganti ana putusan pengadilan yen bayi wadon kuwi diadopsi dening pasangan sing suwe ora duwe anak. Kuwi lelakon 20 tahun kepungkur. Bareng karo lumakune waktu, kedadian para esuk iku ora kocap maneh. Dokter Anita meneng sawetara detik sadurunge ngomong marang pasien wanita ing ngarep meja prakteke.
isih enom, durung genep 18 tahun. Jenenge Rahmini, kuwi pasien keri dhewe. Dina Kemis padatan pancen pasiene rada akeh. Wis nikah, Mbak? Sing ditakoni ora enggal sumahur. Praupane tambah pucet banjur gedhek. Iki ora ana lara apa-apa ing wetengmu kajaba meteng, ujare Anita. Becike enggal nikah wae, karben bayimu mengko antuk status hukum. Iki mau mangkat dhewe apa diterake pacarmu? Piyambak, kandhane lirih. Lan banjur kasusul mripate sing kumembeng. Menapa mboten saged? Apa? Anita sing lagi nulis resep ndengengek. Dipun guguraken. Aku iki dokter. Dosa gedhe yen aku nganti mateni makhluke Gusti. Kanthi laku semplah wanita kuwi metu saka ruang priksa. Anita nguasake karo gedhek-gedhek akibat pergaulan bebas grenenge. Mula saka poliklinik praktek dokter bersama wis rada wengi. Nyetir mobile alon-alon. Dokter Anita kober mampir tendane bakul martabak. Mau bapake pancen pesen supaya ditukokake martabak lan terang bulan. Bubar resik awak, Anita nimbrung bapak lan ibune sing lagi jagongan ing ruang tengah. Anita cerita, ana wanita enom sing hamil di luar nikah. Bapak lan ibune pandeng-pandengan. Mesakne, ibune nyaut. Yo pancen mesakne, nanging yo amarga salahe dhewe akibat pergaulan bebas zaman saiki. Ya terus advismu piye? Bapake genti takon. Yo wis tak priksa terus tak wenehi resep penguat kandungan lan vitamin-vitamin. Sakjane mau bocahe njaluk diaborsi, mesti wae aku emoh. Aku wis disumpah ora kena nindakake pakaryan sing cengkah karo kode etik dokter. Bapake Anita leren anggone ngemplok irisan martabak banjur nyawang bojone. Piye, Bu? Anita wis bener kuwi kudu nggondeli sumpahe. Mung mesakne bocah wadon kuwi kudu nanggung kasengsaran lahir batin. Luweh-luweh kepriye nasibe bayine mengko. Yo didongakake muga-muga antuk karampungan kang becik. Ibune mungkasi pirembugan. Seminggu candhake uga ing dina Kemis wanita enom kuwi teka maneh. Mung saiki wis ora kanthi praupan suntrut. Mlebu ruang pamariksan uga ora dhewe. Ana priya wis bapak-bapak lan wanita ing sandinge sing sajake bojone. Rak bayinipun sehat to, dokter? Takone wanita iku. Anita mantuk lan mesem. Inggih, Bu, bayinipun sehat. Menika kandutan sampun ngancik 2 wulan. Menika genduk Rahmi rewang kula. Mangke bayinipun badhe kula pupu. Kaleresan adik kula emah-emah sampun 10 tahun dereng gadah momongan, ujare wanita kuwi lan diantuki sing lanang. Anita rumangsa lega, saora-orane wis darbe pikiran positif. Dene bayi sing dikandhut pasiene kuwi bakal antuk pangrumat kang becik. Kawit mriksa sepisanan seminggu kapungkur, Anita kober ngangen-angen nelakon miris. Kepriye saumpama Rahmini banjur nglalu nabrak truk umpamane amarga saka puteke pikir utawa ambyur menyang kali utawa kedadian ngeres liyane embuh apa kono. Nalika mulai praktek, Anita katon sumringah. Ana kedadian apa maneh? Ibune mapak rembug.
ana bocah wedok meteng nganggur maneh. Ya ora lah, yen kuwi kan kabar susah, sing iki kabar nyenengake. Anita banjur cerita yen pasien sing meteng durung rabi kuwi bayine bakal diadopsi dening juragane. Aku melu muji syukur dene Rahmini ora bakal nandang kasengsaran. Bapak lan ibune bali pandeng-pandengan kaya dek emben. Nanging aku kok cubriyo yo. Bu, Pak, mengko gek sing ngetengi apa malah anake juragane yo, Pak. Banjur moh ngakoni utawa malah sedulure dhewe, ujare Anita karo guyu nyekik. Hus, ora apik duwe panduga ala mangkono. Ibune nyaut. Mikir kuwi sing positif-positif bae. Kowe iki kakean nonton sinetron murahan an. Sing penggemar sinetron malah ibu ngono lho, ujare Anita karo menyat saka kursi lan buka jas putihe banjur mlebu kamar. Rong wulan maneh tempu ing daupan antarane Dokter Anita Sudibyo antuk Dokter Basuki Rahmat SPGOG. Undangan wis dicetak. Resepsi pernikahan bakal digelar ing gedhong Dwi Warna, nanging tetep resik ngomah. Awit bakal akeh sedulur familine Pak lan Bu Sudibyo sing teka sadurunge tumapak ing gawe. Ya wektu kuwi Anita melu bantu Kiman, tukang kebon resik. Ana kamar isi barang bleketengan sing dudu diresiki supaya ora njejemberi. Buku-buku kuno sing wis ora diwaca, majalah lan koran-koran lawas ditokake. Kamar kuwi bisa dienggo nyimpen kado temanten. Nalika tangane nyakup tumpukan tabloid lan koran, dumadakan ana majalah keluarga sing ceblok. Kabiyak mlumah, dijupuk uga diwaca. Saibo kagete, Anita maca irahane paket bayi buat bidan Sri. Nadyan kuwi majalah lawas sing kertase wis kuning nanging huruf lan foto-fotone isih cetha. Kedadeane ing sawijining kutha kabupaten Kebawah Provinsi DIY. Ing laporan kuwi uga kasebutake jeneng Sudibyo minangka pangadopsi bayi misterius kasebut. Anita ndredeg, tangane wel-welan. Artikel kuwi diwaca maneh. Klunuh-klunuh, Anita metu saka kamar sakwise akon Kiman mbacotake resik. Anita banjur mlebu kamar dhewe. Majalah lawas kuwi dicangking, diseleh ing dhuwur rak bukune, dheweke deleg-deleg ngalamun. Sorene nalika Dokter Basuki Rahmat teka banjur dijak jagongan ing gazebo mburi. Awake dhewe sida mantenan to, Mas? Pitakone sakwise mbagekake lungguh. Kowe iki omong apa to, An? Genah undangane sesuk wis disebar kok muni sida apa ora? Basuki mangsuli kanthi nada dhuwur. Ora, karepmu apa kok wani muni kaya mangkono? Mbok menawa arep batalake, ujare Anita karo ngulungake majalah. Iki diwaos dhisik, Mas. Basuki maca kanthi cepet, banjur nutup majalah kuwi dibalekake marang Anita. Apane sing aneh karo laporan ing majalah sing saiki wis ora terbit kuwi? Takone karo guyu. Ora getun. Ternyata aku ki durung rampung ucape Anita, epek-epek Basuki wis nutup latine kekasih kuwi. Disusul lambene Basuki sing bungkem Anita megap-megap. Dadi yo wis lah, ora perlu dibahas. Aduh, sadurunge aku nglamar, matur marang Bapak lan Ibu Sudibyo. Panjenengane wis crita akeh klebu bab sejarahmu.
paket bayi misterius saka mripate Anita tumetes eluh. Sakala kelingan pasiene aran Rahmini, bayangake bayi pucet kabuntel sarung teles dening banyu grimis. Mekaten para miyarsa menggah pungkasanipun waosan crita cekak punika. Mugi atur waosan crita menika saged dados panglipur panjenengan sawetawis. Ing wasana mugi rahayu ingkang samya pinanggih. Nuwun, matur nuwun.